Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gelombang Katolik. Paring casin sing sebelah yang Katolik. Oh, ki Katolik. Ki gelombangnya saya mancing di Mas Zainal. Yuk lanjut mereview tanduran casin. Tandure casin. Kurang apa lur? Gerumbul iki gerumbul. Jati, yang sore jati iki sebelah kono. Kolam pemancingan bung kan. Sing biasa tinggoni mancing di Mas Zainal sak bolo-bolone kuwi. Suket lemu ora direti lah. Karena wong yang tukang golek suket. Lah ngene nyonge wis kaya ngene, ngene wong kono mau cek walah nyempras. Tanine kan ora tenanan. Piye kono. Yang dunia pertanian nah yo ora kaprah iso. Bangetan. Iya lah wong ngono kuwi. Ayo mending tak garap kabeh, Des ya. Karuan ben kaya ngene iki kabeh tandur iki. Nah, tani ra tenanan kaya Pak Prabowo tiwas subsidine kuwi ya kakean. Wis disubsidi nggarap ra tenanan. Olahe kaya ora sumbut kan. Disubsidi kan olahe ben akeh. Kan tujuane. Dan semangat garap dan garapnya ngono kaya tiwas oleh nyubsidi. Iki jajal. Genengane ya wis ketel. Ngaret sing apik sih. Iya. Mentul kuwi Katolik. Lah noni-noni nang kono kae pojokan kae. Lah sing sering ganggu kene iki pring kuning kene iki. Sing sering ganggu. Ini sumur tua. Yes. Ngene ora salto lho. Ora tak waton guys. Iya nek wiwite bukono coba bakal iki ya dari nek wiwite kami pengen arek kaprang tuh tahu sing kenengane sukete ben kene iki kan nggon pret sukete ben rada ketel suket oh prete wedi risi deh ngrene sukete iki arang-arang dhek wedi gak gelem golek sing resik dhuwur sih selawon murih soalnya nggon banyu sukete malah wis ben malah
malah rasa gawe wedenan. Enak enggak bocah. Langkringan pet dicawisi. Wit menyok. Oh, tiga pangan tikus, dipangan tikus, wit menyoke apa? Menyoke. Mulane tandur ini aman dari tikus. Parine Cak Sin. Ora tau diwaton awan. Obat semprot udah semprot sing gak kena ya tetep cek tukul. Nah, sing kena ya mati, ya gak kena. Tenang. Piye kecil perasaan piye? Iki kesat iki, sat terus nang ora tau agung banyune. Malah apik ini. Tutup. Iki kesat ya. Ora tau man banyu, tapi ya apik, Cak. Oh, turut tinggon pinek bekas pinekan iki jebat. Panggon pinekan iki. Tak tanduri ya buntu san. Mungkin terus buntu. Iki susulan tandur susulan iki wis buntu. Iki bareng karo sawah bujat kono mung. Tak tandurno kono. Iki torane winah. Ya, torane winah jebrot. Ya ora. Piye ngene iki? Taninem kok enak mesin. Rong bawe mbok tinggal turu mbok tinggal litai itu ngontan-ngonten. Taninem kok enak men. Rong bau guys, iki sebau. Iki sebau warak kono sebau kurang lah sana. Sing dhuwur kono mung. Piye? Menurutem piye guys? Masukane guys. Ilmu pertanianku piye? 6 wonge